Terima kasih ya telah klik video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video kami. Karena dengan subscribe, Anda telah membangun channel kami untuk selalu upload video baru. Dan jangan lupa mampir ke www.kirudigareng.com. Salam Metal Jawa. Salam Metal Jawa. Nano Owe. Lambine sapa teh? Sane bengung iki lho. Sane bengung lho. Bengung. Iya to nek natal. Lambine tetep jangkrik tak goleki lambene kuntet jebule. Kuntet iki turah swara. Tak goleki sinden ABG. ABG. Anak baru gendeng. Baru gaul. Gede. Baru gede. Semacam seperti ini. Iya, coba ditanya. Ini kesukaan saya. Lho. Akung kuntet dalam situ aja apa akung kuntet akungnya kailan uyut kuntet sini aja ya adik siapa Afi ya namanya tadi ya? Adik Afi kesini sama siapa sama rombongan tadi di Blitar sama ayah pak mama mama oh calon mertua ya terima kasih mertua tadi mertua lagi bahasa Indonesia mungkin iya yuk. Marah tahu aku bahasa Indonesia pateng pecete lho, Bos. Eh, gue yo sing ngampi to warga masyarakat Indonesia. Pakai nada C, Mas. C. C. C bisa apa enggak? C. Sayang, tangan kamu sebelah kiwa. Kiri. Bahasa Indonesia mu ki. Ih, nyapo to yo ben itu. Kiwa kok kiwa. Alah, cerewet nyapo to. Lah rumah aku lho, aku cekal-cekal tangan ngono, kuntet yo pengen ngono suwi-suwi. Lah kuntet enek kotak yo padha ae to kok rumah aku. Nyekel kuntet kuwi nyekel tangan kuwi. Kersane wong nomo. Nyekel tangane Titanus. Halah halah halah. Tak idoni lho. Bose iki lho, aku dikeki tangane bose. Ngono ayo nesu. Las kowe lunga biyen kae. Kaono mesane aku sithik. Kamu mau lagu apa, Dek? Nanti saya iringi. Lagunya apa?
Terserah. Terserah. Pasrah gimana lagu pasrah? Nyoh gitu. Kowe iki ora cetok kok ya. Disesuaikan. Terserah iki apa jalukane? Disesuaikan karo apa sing mau lekasi apa ki mu? Korban janji. Korban janji. Nah, jajal ditembangke kuwi. Korban janji. Lho bisa iki. Bisa, Nduk. Kulino dadi korban ya, Nduk. Iki bocah iki gendeng apa itu bolak-balik nyapa? Blater. Oh, blater. Blater iki mau langsung. Tak sekon, Nduk. Iki tembang apa ya bisa? Iki sing sekolah. Oh, sing sekolah to, Nduk? Lho iya. Kelas pinten? Kalih. Lho, kalih sinten mapon? Lah, maksud iki basa lho, Cil, basa. Kelas loro. Oh, loro. Ngene. Sesuk ngene, mari ngene kelas telu. Kelas loro ora ya bingung. Lah iya, kelasmu siji apa loro? Tingkatane kalih ngonten lho. Lho, oh tingkat loro kelasmu. Nek mau mlebu berarti mlebu mlebu piye? Mlebu metu. Maksudnya piye nduk jelasno? Iki wis tak anu ora pati ngerti ayo jelasno piye? Maksudnya kelasnya piye? Kelas piro? Awakmu sekolah ning ndi? Kelas piro? Terus sekolah iki sekolah apa? Kelas piro? Nyawang kuntet iki semu gila. Semu gila. Lah nyawang kono idono nduk penak kono didono. Apa dok kelas berapa loro ya? Nggih. Kelas loro apa? Jurusan apa sampean? Akuntansi. Lah lah. Lah nyapa kok? Ya cocok karo iki. Aku merampok. Loh. Nyapa iso ngomongne kancane rampok? Aku akuntansi. Tukang ngitung. Nggih. Pasti ngitung hatiku. Hatimu burik kan dia ditung. Nada, nadanya untuk perempuan, Adik. Ini loh, Adik Agus ini loh, Adik Agus. Oh iya. Ini baru lahir ya. So adik aku, jadi adik aku si toke sing ibet kayak apa kayak? Nah itu, wah, wih itu kang duduk mbili ya wih. Oh rata troll. Coba dulu. Coba. Tanpa tanganmu aja menengai. Tanpa welas kowe. Seperti yang nganggu dehem kayak gue. Iya. Mana dok? Gak dehem dok. Hei, gue muka. Gue menggok ya, Cik. Coba. Tanpo. Lah, mulute kurang ngono. Dudono mulut. Tanpo welas. Aduh, cangkuk. Ngono lho, Nduk. Kemana kok sepilite pite? Nah. Dadi ben koyo asline, ndak. Ndak. Lah, tak rapi gapo lho, gak ngelak-ngelak. Ayo, mulut. Wih, gampang ngono ngrabi bocah. Ayo, ndak. Mbok, masaku. Tanpo welas. Nah. Omien kei, terus nak ono masake aku siti wei, aku titi. Se. Para non joget kaya kowe mau. Sajake kowe kok nekmu menghayati kok tenanan ngono model iki. Ngapa jadi musuh ABG? Akeh wong iki disape ya akeh. Kene. Jajal sing lahir. Anu ya apa iki jenenge dangdute ya, Nduk? Nggih. Apa tak tri. Rodok anu Nduk, rodok ado. Cekok kowe. Nah, karo dangdut wis plak koplak dangdute ayo. Endi koplak endi? Ulo tukang ngetipok jenenge. Ayo plak. Goblok. Ben tak dongane njlungup ndase basa. Biar lho, bosok oleh kuntet orang apa-apa. Tanpa welas, kuna era apa-apa. Tanpa welas kowe lungo mien kee. Duduk kuwi, maju mundur. Dangdut. Acarono. Tanpa welas kowe lungo mien kee. Rawono jadi sendang ini memburi ndut maju. Kengko lek sajake Afira gatekan tak contoni dhewe. Sebabnya apa ning kene iki jogetane nyendal sebabnya akeh wong mancing. Lho. Ayo. Bisa apa Afi iki? Tanpa wedhus. Nah, ngono kuwi. Ayo. Tanpa welas kowe. Ancang-ancangmu lho, Dok. Kowe lek sajake angel tak contoni dhewe. Sing sabar. Wis pun. Pon mesti ngerti kabeh ngerti. Ngene sik aja mung ngene dadi tanpa welut lho Nduk. Penak kok susu penak. Ngerti goyangane ngene iki percaya iki sebabe wis telung wulan disape. Ngono ya, tetek. Hop. Tanpa welas kowe lungo. Tetek. Nah. Mapeti tres. Nah, tetep maju dong. Bocah ki angel ram
Saya tak tontoni dhewe lah kowe sakjane anu. Aku wis siap. Wis aja wis. Kowe nyak wis to. Wis lo nyak opo to? Wismu ku lho. Aku ki ra apa-apa, liyane ra apa-apa, Mbak Gudel. Ora dhek ya pengin nyontoni karepe iki. Ngono ya, Dok. Kok ana dadute kok ana ya, Dok ya. Kene, Dok, kene, Dok. Kene kene karo Mas, karo Mas. MC-nane. Kuntet kok Mas iki lho. Ngono karo anu Mbah Kong. Hei, hei, hei. Berjumpa lagi dengan Ki Goreng. Ya, yuk. Ki Gareng. Ki. Berjumpa lagi dengan Ki Gareng. Oke. Kra budaya pada malam hari ini. Yuk, kita sambut bersama hadirnya. Bebas, kayak bebas. Samanya bebas. Bebas. Enggak, mau terus mau apal nih. Enggak, orang-orang. Enggak, Mas. Balas, tiru-tiru. Enggak, Mas. Enggak. Yuk. Bersama Cakra Budaya. Korban janji masih bersama Ade Avitek. Avitok dari Kediri. Yuk. Oh, cuma tektok. Jadi Avitektok. Masih bersama Avitektok. Yuk, langsung bersama Kediri. Yuk, korban janji masih bersama Iki. Yuk, berah. Iyo. Kok mau sahuri dhewe? Di mana ana sing nyauri mesak? Wis kocok kok kok kowok terjadi. Bene, sare wong gendeng ditanggap ya. Avi. Dalem. Disiarne Mas Percil marem ora iki mau. Kurang marem toh? Kurang. Yuk, masih bersama Cakra Budaya pada malam hari ini untuk menyambut tahun baru. Siu. Sing tahun baru biasmu. Ya, sing ngongkon kuwi MC iki sapa? Lho jek kowe nyekodos. MC salange dadi WC sampean. MC kowe. MC. Iki sing arep MC eno, ngono lho. Oh, eno. Ayo nah. Nom bendina sampiran nanduk iki. Lho, lha kuwi anggere mulai MC. Lho, isa ya, Bos. Alah. Sing delok keturon kabeh. Ayo no. No Melayu. Mbah Gudel. Ayo no, siarno bakatmu ndek ini lho. Dano. No. Dudung no nggonmu siaran ning radio kuwi lho. Kok radio ning anune dheke menunggu jodoh di anu KUA. Oh. Rumahsaku. No. Coba yo. Yo lanjut sik ya. Korban janji masih bersama Cakra Budaya. Musiknya Indonesia. Yuk. Kayak gini, coba kayak apa aku iseng jalan selapan aja. Aku tak bisa.
dadi